Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Margini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo ki Mang Pae mulai bergawe. Mae terah gak masak pemirsa yo, masak ndek wis entek. Terus segone yo karek saithik yo sego ndek sore pemirsa terah gak nyolok. Soale yo ngono mang jek dadi iki dintekno sik kaya ngono. Lah iki segone iki jek saitik. Cuma nek dienggo Pak Etok iki cukup pemirsa. Tapi mae pengen jajal tuku lontonge Mbak Kori. Mbak Koriah. Dadine kan nek bengi yo dodol lontong. Ki mau Pak nek muni karek-karek ngono dadi iki karek engko ditukokno lontong apa tukokno ndok ben dienggo goreng sego. Apa melok tuku lontong. Engko nek melok tuku lontong ya karuan beli 3 pemirsa ya soalnya ya urung padha mangan. Wes kita lanjut nek 3 wi polana nek iso koyo ngono. Jadi nanggung iki ape nyolokne iki wis bengi. Engko mundak isehne ngono mikire mak iki dadi nek nyoloki kowe esuk kan karuan kanggo sedina ngono. Wis ki engko nek ora digoreng bupake kok nondok. Tapi gek nek lomboke je yo. Walah gagal neh ha, ora nek bakul kok Soale iki lomboke make yo entek. Dadi nek golek lombok ning ndi nek ngene iki yo. Dadi ra sida wis mending tuku lontong wae lah. Sesuk karuan. Nek ra mambu sesuk digoreng. Nek esuk kan iso iku. Iso blonjo ngalor ning gone lek tas. Apa ning gone Mbak Nana. Terus kita beli. Terus apa be? Hah? Ape golek lontong, Lek? Lontong sambel aku. Lah apa sih? Aku sing sambel kecap apa kacang kuwi. Lah sambel kecap kuwi jenenge. Lontong sambel. Kan ana sing nulis jadwal. Sok Senin wis tes ya. Wis tes gak sinau. Bulan ae. Wirenge ra inem. Peteng breng. Iya golek lontong ayo. Oh, weteng gelap gulita pemirsa. Boleh iki nek bengi ngene iki. Pedal ning iki ning prapatan pemirsa yo. Prapatan. Iki prapatan jenenge. Kan rapat lho. Iki kan rapat wi. Kene tono. Rono ngalor ngidul. Lah sing rono ngetan ngulon. Dadi iki make ape ngalor. Saiki wis gak ana pohon apa? Aseme. Dadi iki jenenge prapat. Nasi dalam bambu bakar kayu harus buat kita baik-baik kita lupa. Ayo anda gaji to. Ora usah ngeti liya-liya. Anak kumbang. Kowe gak ono apa? Fokusem ning apa wi? Ora usah diloroi nek apa-apa ki. Aduh meneh. Ayo. Nonton. Oke. Hah? Antri wi.
Lontongnya isek le, Mbak. Halo. Halo guys. Halo guys. Gak tau belanja. Tuku sambel guys. Mbak isek pora, Mbak? Bisa yo. Sambale. Ya. Sing ora enek. Aku denane kekurangan ya aku mayu rono. Wong tiga dong. Wong delok pojok kon delok. Kuwi kono kuwi. Oh gak ya, mboten Mas. Lah, ora apa-apa kudu njaluk ditekoki. Tapi yo rendang. Ini apa yo rendang. Tambangan ngene. Kena banyu kuwi. Lah guys, bakule ngeti make sing ayu dhewe. Astagfirullahaladzim. Guyon ya, Mbak. Wong wis ra nek aku elek kok. Ya guyon pemirsa. Oh, soalnya ora nek sing ngelemake. Gak apa-apa lah. Wong sakjane lah wong wis mbok usahakno ora ono. Gak apa-apa sing penting entuk lontong. Coba mboten nenten. Nek esuk tok. Nek esuk kok pecah. Ini pinten, Bu? Satu mawon. Sambel apa lontong? Lontong sambel nggih. Nyula modele lomboknya ya. Ki mang bawang apa lombok, Mbak? Bawang lombok. Oh, kae ora selemen. Pedes ya wis. Ya pedes kok. Oh, gak pedes gak mampu. Aku lontong pecel. Goyengan. Goyengane leren. Kan wis ana dhewe engko goyengan. Goyengan apa? Goyengan ya gorengan to wis. Cara ning ndi, Ul? Ojo ning ratan wae. Kita kono kandang warung. Hei. Pripun, Mbak? Tempe goreng. Pinten? Maksudnya sambele sekali tempe mawon. Oh, nggih, nggih, Bang, nggih. Nggih. Wong karepku tak kongkon tuku kok malah digoleki ning omah, bocah.
Emang akan goreng segone dadak lombok entek. Situ. Wong pengen sambele Mbak Kori kok. Sela mau didoli burung sih. Sela didoli burung. Lho kowe blayon ae cah. Oke. Ayo to wiwi. Juga rapat nih. Apa nih kenceng batek ya? Bulannya Blayon ae. balon. Blayon. Kok balon? Aku dipeseni nyeluk patan keo kon mapak buane. Patan we. Siapa? Patan. Anake bakalan dong. Ya. Le. Kon mapak buane le. Kon Rono lho. Kuwi tuku jajan ning gone Mbak Iin ya pemirsa. Dadi kon ngenteni ning kene. Santenane. Kuwi nggone Mbak Kesi cek buka. Mbak Kesi cek buka. warung anyar. Tak wis aja wis sama ijek anyar. Iya, tapi kan 10 tahun jajan lontong nih. Wih. Senen jarene Mas. Nang Blitare. Sesuk deh. Wong kondo nek gak ning pasar kok. Besok Senin lah. Alah gak mlebu. Lawang tas. Ora melok kok lalah kok. Jadi Pak ketok ora. Bentarku Yang berapa? Tak. Pengen dan piring. Mau ya, Mbak. Aku kok asing. Terus sekolah sambil aku njuk pedes. Kak. Lah mari rajane sambel cah. Apa? Pak. Ngantri Pak, wis entek iki nang jamene. Wong iki balekno. Sore mangi tak wame wis ae. Banyak. Ya Allah kupak sini ngene kok anyep jan kowe iki. Joke uyah kan lho nek ngono. Lho wis. Asin gelu gak? Aku gak iki. Kak asin lho, Mbak. Sanjari kerap saya. Lah aku yo mek kok kene. ITW. Aku lho yo mek bukaan iki wi. Bener. Sanjari tau. Oh iya. Lho, Kok ngayal. dislader nek ngono. Ngayal. Enak sing tawar, enak sing asin pemirsa. Kok gak percaya yo. Yo mek sing yang di anu sik. Gak dipekno piring. Mangane gak nganggo piring pemirsa. Ndak misai jerene duwi. Walah lawae waki yo. Lawae waki pemirsa ono kerupuk ono kerupuk pesta. Ono tahu goreng. Ono tempe goreng, murah meriah, cuma 5.000. Iki nek panganane sithik ora entek iki wonge. Panganane akeh iki jek tanduk. Kayak mae contone pemirsa, tapi iki mang goro-goro mae bar mangan pelem. Rodok sebah. Ini Pak. Kemarin aku tuh buat
Wes tak pangan kok. Iki yo asen ojo temake ping pindho. Ya aku anggap itu asin. Habis kowe nek kurangan. Wis akeh kok. Mantap pemirsa sambel enak. Pedes no, Pak. Ini legi, Mak. Hmm. Legi. Mas masa gak pedes, cipi apa iku gak pedes. Aja lah. Emang nyambel ping pindho jasa awakku. Hah. Enak-enakan. Kowe nek kan gak pedes berarti bareng wae tak. Pedes no kuwi. Kak. Wong. Wong nek pedes kok ngono ta. Buka yo nang padha ae iki. Wah iya. Kowe berarti Setelah mak wis tak sudoke pedes ya. gak doyan pedes. Kena lambung. Sambelnya. Sambelnya. Enak-enak. Tahu kuwi. Tahunnya gede. Udah lagi isak pemirsa wis entek. Mas dasarnya jam 5:30 nek gak jam 5. Aku cek rakatan. Setengah 5 mau. Kowe mulai mang ngapainmu? Pergi nek kapolnya. Dadi mbak korek Ngarepe kantor polisi, ngarepe BRI iki yo gak dodol ketok rai kan. dodol kuwi. Nek ngarep BRI ya, Iki terus terus iki kok. kuwi dodol. Lah wong ning TikTok ae di-share. Ya bala. Boleh kan itu. Kan manggen gak kalong emang. Masuk gak kalong lagi ya. Gak kalong kok cek wae. Wae Iki tahu tak singkrehno. Ambele pas, legine pas. Luanya yo. Apa nek mangan paling mulu masuk kowe ngene iki yo. Ini Pak sampai ditirak ya Pak. Kowe kon tak Karena kowe iki cek. Tak.
Memang petuk wong akeh ya. Blitar karo Surabaya jere lek tas adoh Blitar iki, Pak. Parah. Jarine lek tas nek pas aku ya adoh Surabaya ya pemirsa. Tapi jere lek tas mah adoh Blitar. Ya adoh Blitar no ngono nek nyeluk. Cuma mak kan yo tahu pas ya roh kae mbok. Ya roh karo grup ya. Ini nggak bisa. Awakmu rung anak. Karena aku kan metu sama Mas Andi. Apa itu yang sopo? Iki aja jalan. Bapak anakku ya terus cerita Bapak Andi ora Bapak Dwi ngene. Nggak tak ke dia Pak. Bapak Dwi kamu. Bapak Andi. Wah apa gitu loh Andi. Hmm? Pak Andi, Pak Edwi. Guys, Ya, wakku ya. Pak Andi. Mak Andi Pak Edwi ya wakku. Mak Andi Pak Edwi. Ya rek nek gak wakku ngene. Mak Andi, Pak Andi gak wakku. Bajak. Ya. Mak Edwi, Pak Edwi yo wakku ya. Alhamdulillah pemirsa. Sih, sambelnya enak mantap. Terus sambelnya pangan. Pak, itu Pak. Leman. Pak. Ya Allah kutah. Duit ki enek-enek le caca. Enggak. Lah cepat dhewe wis mak wis waret. Aku tak tutup ya. Iki lho jalan no. Aku tutup ya. Ya pemirsa. Cukup sak menehe videone mak dino iki mau ya pemirsa. Arep goreng sego rande lombok. Dadi lah situ. Tuku lontong. Jadi nenek salah ngomong tinggal laku perbuatan keluarga nek mak gini. Mak gini minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa nih Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kayak banyu kali, agung kayak banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, jolali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abang yang bisa mengikuti channelnya Mak Gini Family. Alhamdulillah.